lintang cahayu rungok matangi sing ati narum suarane ngrandine mas tresnaku sunduh ati yen ning tawangon ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing angkasa mas sultan koke pawartamu tresno asih siang dumateng para pamirsa kang bisa putri sing pitangge malih dumateng kanca-kanca lintang kencana. Nah, iki babak siji apa babak loro iki, Mondok? Niki babak bonus. Babak bonus. Heeh, nek babak siji iki jaran biasane nek wong do ngono kuwi. Heeh. Aku sok ngapusan ki Pak Kabul. Mbak Rizka sesuk pokoke rong babak ya ambasan tekan gone ana gedruke barang. Berarti kan gedrunge ora diitung. Lah nek misale telu ngono yo nek ngene iki bonus iki yo iso papat ngono. Dadine papat. Berarti sing cok ngapus iki Mas Kabul. Nggih. Heeh. Dilanjut apa Mas Bedeng? Enten request napa mboten Pak Bu? Request lagu. Ada. Mas Wiki. Di mana? Oh di sono. Mendelesep ya. Bapak Ibu ada request lagu apa ndak ya? Apa? Nah iki pokoknya wis mesti. Wah keneng kono nikah siri. Keneng kene nikah siri. Wis manut. Sing ngarep apa sing mburi? Anu iya.
Ya Mas Doni. Lah yo le rapat iku kudune mau bengi. Mau bengi ora do Yang ini ketemuan ya? rapat. Oh iya, padha berarti. Ndi? Tenan. Ndi? Wah, iya. Oh, anggowo jebule. Iki gendruke genderene apa, Nduk? Po Batara. Batara. Nek tulisannya aku cok Batara, karena iki kira ono kita ya. Ora Ono ya? dipasang. Ora dipasang. Apa ora digawa? Batara. Oh, lali. Betara Gedruk. Menungso ya, akeh lupute akeh laline. Heeh. Ya. Ora ngono kuwi to Mas Bedeng. Mesake. Isin. Nek gone Mas Bedeng kan ora digawa rene, jur lak ketok ora. Gawa wae. Maksude ora arga rene. Oh, ora go munggah. Ora munggah. Oh, ta. Oh, nggih. Pak ngapunten lampune dimatikan saja. Heeh. Mongkone Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sudut lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan raga. Aku
jawab yang ngene iki to, Mas. Heeh ta? Aku kaget ana lampu plejer ngono terus mati ngono. Nganti lague lali-lali ya ta. Heeh, saking kesele, saking kumpule ya ta. Nek saking laris iki apa? Heeh. Malah justru lali kowe mau. Nek saking kesele percaya kowe mau. Iya. Aku teko ngantuk. Mongko Kang Mas. Sithik-sithik ya tak imbangi. Kuat ra kuat yes, ya mung kudu kuat ya. Nek ra kuat ya bali pindho. Ah iya. Heeh. Sing penting iso imbang ngono ya, Dok ya. Heeh, sik penting imbang. Sandang, pangan, papan, nah. Paketan. Ayo wis termasuk ini. Paketan aku mah ora tau lho nemen paketan. Nggih. Pak, iki paketane teko kan ngono, Joan. Paketan sik kepiye sithik to Mas Kabul? Oh iya. Oh nggih. Ya. 3, 2, 1, Batara. Ya. Duduk.
sedherek Kakung Putri Pademen Lintang Kencana, Bapak Isbesan sampun kabiarsa, sampun bubar.